Paduur Dek, paduur.
Atur si kucing putar ngirangi Pak Karapan Pasar Kadang saking jelas nada campur sari. Diwolak balik. Ayo Demino masuk deh. Ayo dek tari berdua. Rada maju, rada maju. Mangga Bu Mus. Adi sama kuning. Alon-alon. Pokoknya alon-alon. Sugeng rawuh bosku nyang tambahin rawuh. Lah ya. Pokoknya tekan ben nganti tekan bengi ben awet nganti tekan bengi. Dong ora? Jelas
cah gaya-gaya ora penak. Selanjutnya menapa malih? Rasa kakean gaya, polos wae malah penak. Pira Dik Badri? Pripun? Tangan loro. Sampun. Wanita torok. Wes Pak De. Iki bablasnya nganu kembang rawe, Des. Oh, kembang rawe. Nggih. Nah, sekalian. Atari cek, gue mustaqim. Lagu napa nderet Dek Wiwin Mas Reza Widodo. Ayo jumeneng Dek Tari. Dek Tari, Dek Yati, Minul. Oh. Ayo
Timon. Jelali, Aku ora tinggi. Timon. Pak No pundi niki ngersane kijing miring timun Pak No. Pak No. Ganteng mama tebu yang radi tepeng orang. Baju gel monggo baju gel. Gaske baju gel. Yo kali mas, tengah-tengah ono uwote. Kene kemati, kono kemati, ditimbang-timbang podo abote mas. Kijing-kijing miring, ayo mas, kijing miring. Solalilo. Baju gel. Kok juga sing endi iki? Baju gel. Umba-umba sabune wangi tiwas munggah anak tangi. Kijing miring, ayo mas, kijing Baju gel apa tidak Rien mereka udan kangen dipun puter.